durung muluk salam Gus Waalaikumsalam. Lah iya. Sregepen. Sregepen. Kakasen. Iya. Iki bingung iki Mi. Nggih. Kiwa tengen ngarep terus lho. Full iki ngadep nang ndi enake. Pokoke dalu iki istimewa yuk. Nggih. Full. Lingsir asli iki istimewa. Ngaten. Lingsir ya Mi. Nggih. Aku ya kaya gak eling gak. Jane ngadep rono pean, sampean ngadep rono, aku ngadep rono ngono lho. Dadi awake dhewe bokong-bokongan ngono. Iya. Oh rodok miring ngene. Dadi separuh iso ketok kono, separuh iso ketok kono ngono. Heh? Ya sing apik ngadep ndukur. Nggih. Langsung kemawon ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Lingsir. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ingkang pundi niki Bapak Kepala Desa Mi? Kalau ana Mi iki tanggung jawab sampean Mi. Lah lha apa kok ndeleki Bapak Kepala Desa? Lho biasanya kan mesti kudu sampean cipok. Aku dikerawuk bojone. Matur sembah nuwun kagem Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem sedaya bapak-bapak panitia, ugi ibu-ibu PKK sedaya. Ugi mboten supe ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya masyarakat Lingsir. Mbok bilih ing dalu menika sampun paring rejekinipun kagem sedaya kru Ludruk Budi Wijaya saking Ketapang Kuning Ngusian Jombang. Lan mboten supe assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawabe lemek wong ngarep-ngarep kene tok padahal tekan kono ya bek. Kono lebet. Mriku nggih pamonge kok mboten jawab meneng ae. Nggih. Monggo dipun jawab sareng-sareng nggih. Ya ngono sing semangat. Suara wedok Mi. Suara wedok. Suara apa? Suara wedok. Delokne lho matamu KTP ku. Ben selamat sedaya warga desane. Amin. Amin. Selamat sedaya pamong desane. Amin. Ugi kunjuk selamat senimane. Kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para rawuh, para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar panggung perkasa Budi Wijaya. Donga kula katur njenengan sami mugi pinaringan berkahing Gusti Allah, kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Dalu menika kasengguyung dene channel YouTube ingkang sampun rawuh yuk. Nggih, matur sembah nuwun dalam maturaken kagem channel YouTube yang di depan yang sudah bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Tenggene Budi Wijaya TV wonten napa Mang? Ludrukan CEO sing terbaru. Oke, sing terbaru. Nggih, wonten drama serial komedi nggih wonten. Komedi pendek, humor banget Mi. Wonten nggih campur sarine Delewung yo. Delewung anti galau. Lan mbok pilih jenengan kepengine pirsa seniman seniwati sak Jawa Timur tumplek belek saged mirsani tenggene channel YouTube Gondol TV. Gondol TV. Yuk. Nggih. Dalu menika kasengguyung dening sound sisteme THJ Audio. Ugi lighting-e Fortuna Lighting. Niki duele wonten Mi. sinten? Putra Cahaya atau Cahaya Putra nih nggih. Audio yang sudah bergabung pada malam hari ini. Ugi konjuk matur sembah nuwun dulur-dulurku arek-arek sabu. Tepuk tangan untuk sabu. Wah ditutno terus. Nggih. Nggih, matur sembah nuwun kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya ingkang rawuh ing dalu menika kagem grup Sabu Sobo Punden. Sobo Punden. Matur sembah nuwun rawuhipun. Ana sabu betah melek. Sabu betah melek nggih saking Tranjatim. Saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun Watu Gede. Wonten Pawotan Sari. Nggih, wonten Abayanto ingkang sampun rawuh calon penangga. Umi Balung Mojo sugeng rawuh. Umi Balung Mojo sugeng dalu bundaku. PT Agrem. Nggih.
rombongan kaji jamian jerakan bekecot. Nggih. Ugi mboten supe saking wong ganteng matur sembah nuwun rawuhipun. Tim pedhot. Saking Tikung Lamongan matur Yuk, sembah tikung. nuwun. Saking grup Sabu Setro Kopior Bapak Nggih. Jarwo Bapak Roni Sugeng Dalu. Tim Kopior matur sembah nuwun. Ugi tim pedhot ingkang sampun mirsani ten channel YouTube. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Dalu menika patatan saben nggih menika bedayan serba-serbi. Nggih saderengipun Mami. Nggih. Paring pirsa kagem sedaya penggemar-penggemar setia Budi Wijaya. Ugi Bila ingin sedaya. memberi bunga-bunga sosialnya sama seniwati-seniwati Ludruk Budi Wijaya bisa di bawah panggung saja. Nggih. Khususipun bisa dilihat kerapiannya dan juga untuk ukurannya anu ben gak semrawut yo. Nggih, nggih. Paring pangapunten saderengipun. Di acara bedayan buat tenangsal munggah panggung iki khusus Nggih. penyawer-penyawer. Nggih. Informasi saking panitia dan Bapak kula Didik. Ngaten. Monggo Dipun wiwiti bedayan Sekarsari bersama duo duo Kak Jelas. Abah Muin. Ale-ale endang kuningan dilali-lali tansah kelingan ayo dulur padha mirsani gerak Budi Wijaya. Meriah sangat nggih yuk. Langsung kemawon primadonnae Budi Wijaya. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan primadonanya Budi Wijaya, Ning Bella Firmansyah dan Ning Adis Bagaswari. Kok anak Firman sampai Bagas iku lho. Mek aku. Yemas ujung jari belum rondang ning kalong walang kekek celok nang tembok tebar mana mencelok neng bari aja ngenyek karo wong wedok yen ditinggal lunga setengah mati kaya ngene rasane tempe kaya gedang di bubur awon kaya ngene rasane ati kaya wayang ginawi lakon kata lati kata udara kata silam pikir-pikiran bukan pernili bukan saudara siang malam jadi pikiran Kairing gedeng walang kekek Mbak Bella kali Mbak Adis dipun aturi. Langsung kemawon yuk. 3 seniwati sekaligus, Ning Rani Asmara, Ning Dias Aprilia dan Ning Kiki Amelia. Sugeng dalu kagem Mas Temu Ki Mas Singer.
bumi sesarengan tiga seniwati sekaligus. nggih Sing duwe Gunung Cupak. Sapa Mi? Sanana Disco Seng Semerbake Katutno. Ning Marsha Aulia kairing gending sampras Sing manis masih bersama Bedayan Serba Serbi. Iki lho kate metu tak kate Mbak Marsha kali Mbak Nana Semerbak Seng nggih. sampun monggo dipun lajengaken Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Nyantika Dimasari dan Ning Nur Kumala Dewi. Masih bersama Bedayan Serba Serbinya Budi Wijaya. Mbak Nur kali Mbak Yantika kairingan gending jamong yuk Nggih. wis gayeng tenan Nggih. Di langsung belakang mawon Ning Nur Kumala Dewi akan saya tampilkan seorang mua yang terkenal di kota Jombang. Ning Anik Kumala dan Ning Ika Rempong. manis kulane Jawa manis kulane Jawa sing erang manis duwe sapa arep-arep manis arep-arep manis arep manis wetone Nganjuk
Kinengipun arum manis kairing ibu menik kali Bu Ika sampun monggo yuk salajengipun peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Wikum Sukrisna ning Yuni Suyanto dan ning Rizky nggih sugeng dalu rawuhipun Lakar Santri Sawunggaling. Wong prawira mati lelabona goro ora butuh kae-kae butuh umum nyambut gawe gede tenggul ngairingi Mbak Viku, Mbak Yuni, Mbak Rizky. Nggih. Langsung mawon dilajengaken Bu Ingat. Pengereman asli Budi Wijaya 4 seniwati sekaligus ning Susan Warsono ning Titin Subayu dan ning Reni Ananta ning Sapa? Preti. Reni Oh. biru dilali lali ranate ketemu langsung kemawon temriki kula timbali senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang pertama dipun aturi Ibu Yayu saking Lamongan, Ning Mary saking Mojosari, Ning Irma Arifin Jombang rek. Kairing gending Jula Juli nonstop.
Nggih menika kala wau sedaya seniwati nggih yuk saking keluarga Dalem Ludruk Budi Wijaya kanthi padatan saben Nggih. bedayan serba-serbi. Nggih. Langsung kemawon blender. Masih Mengguri. bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Leting idolane arek Jombang Sumangga. Lali aku, Pak. Sugeng dalu kula aturaken telur-telur sapu anti turu. Juga Warkop 3D Mbak Mintu Kaji Jamiat Dan bangsa itu bisa ojo kasihan hati korban berjuang
bundaku seger waras nggih. Gak tau kepethuk rek. Pak Wurung.
saja kau datang lagi. Aku sudah tak sudi lagi. Sudah matang cintaku ini dan tak ada kekasih.
Nggih menika kala wau padatan saben pedayan serba-serbi ingkang dipun lajengaken keluarga Siniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Yuk ana informasi yuk. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Roso. Siraning suka kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali ji bejo sing eling among rasa nggih among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiyok tasih mriki di malam hari Lan kula ning Inga Wijaya ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tapi hidup terasa